Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya, channelnya Viga Doyok Ki. Aku arep jukuk koret, bos, koret. Rem ngarep gak? Arep jukuk koret. Sik, bos, tak jukuk koret, sik. Marani tikus rewok. Gayane pol. Mbah. Kon marani ini. Tara tikus riwok kon marani wong tikus riwok nggih lho. Oleh jalan bareng montore ra didandani bos. Tikus riwok ini ada apa? Tikus riwok. Kuwi apa, Red? Bingkisan. Eh? Paketan gak rontok kayak ngono. Paketan dari mana? Rahasia. Isinya apa? Bom. Boneka. Masa duwe pacar. Kok gak mungkin ketok e. Mungkin ketok cilik-cilik. Kan ngono cilik. Anakmu ana kucing lek. Serong enak itu. Yo. Oke. Ide baik sekali sih yang ngirim siapa sih? Kok baik sekali. Sopo Mbak sopo? Sopo kakak? Kakak. Lara. Kakak Lara. Oke, terima kasih loh, Kak. Sudah mengirim mainannya ya, mainan. Yura tak kayak lo, tidak tahu dulu. Yura popo kena bogo denden gue kok, bukan kena bogo kelon. Gue kan jomblo. Wih, remi gak kena sing arep. Lah. Oke, kita menuju warung Kipin dulu. Ini unyeng-unyengnya tomblok, wonge mbuh ngarit kita ya. Unyeng-unyengnya sih. Urung tuku e kirantine. Apa gak sida diombe? Eh? Apa? Lah wong lah ya. Ngenteni seksi. Ngenteni seksine? Ya seksine. Gek dodot to lo. Oh. Lah. Aku kok tidur nek kara aku malah ngene ya. Piye? Nek ndelok nah, omongane Devi, efek yang ngono kiranti kan kaya ngono. Mesti ku harus dia terus gak iso nguyuh. So nguyuh tak selang. Pirang-pirang botol ya. Loro. Alah loro gak apa-apa, tak pikir 5 apa 10. Lah ya kan kene aku nang kon ngombe kopi. Lah kowe ya gak ngaruh to. Kowe jalange apa nganu mangan mau niye. Tak omongne mau ni. Mau ni anu ge. Mecret kuwi. Yo kan dalem dewi oh ya pargo. Ora aja-aja goyang aja goyang. Buyar wingo. Buyar. Kowe gak ngerti wis sekali goyang gempane lho. Kekuatannya beberapa 9 sekarang tembus sampai lo anu ayo tembus teko kok e kowe karo bojoku kuwi sekali goyang entakane kuwi lho mulakno kuwi tak pengen aja goyang bener-bener kok iso jam piro kira-kira parane jam antara jam 11 dek bi barang aku mau mambe rindang iki barang iki cepet miring ngene kok wis aku lah yo mulakno ki jane tak pengen kuwi aja sampai goyang aku yo ngono gak mungkin kene goyang soal goyang ning jowo aku dia bengi ki gagal gara-gara celengi ki tikus blok lho anu lah makane aku ngerti karena aku ndelok lemu juga cuma pikiran aku mikir loh. Nah, bener. Pengapa jagungan ambek rindang? Kurungan kok. Buruk iki mosok RP31 sekon. Nah, bener. Kira nek langsung nyambut to ya, doyok gak enek. Oh, berarti stoke. Stoke ngono. Ora sida to pada esok matamu. Esok. Pada esok biasanya malah ping telu. Well. Ya ambil berat. Ya orang lor e bocah. Omong tok kaya wis tau kowe iki tar tenan purung. Wis tau iki. Tenan purung kok wis tau wong micetan kok. Berarti pengalamane dhek iki biasane berarti pengalaman ngene ya, nek isuk setengah 5 barang, setengah 5 jam 4 memang yo ngono ini kan agek. Iya ya. Ngene to. Maksudnya musuhe gak enak mek sekali dhewe. Ora, Dep. Tantangane koret kan dhek bengi kan mangan kelenteng wedhus kuwi lho. Bayar 2 juta menurutmu timbang mangan kelenteng wedhus kuwi karo ngombe kiranti mending milih ndi we? Kiranti mbek dibayar piro?
sewu. Sewu ala ya penak kiranti kuwi. Lho, ya penak kiranti to. Lah saiki klentheng wedhus ki. Lah ya iki lho, uteke iki lho apa kiranti kuwi jani. Kuwi apa gak dhuwit? Kok wis dua jani agar-agar celeng piye-piye mbok jani. Lah ngene iki jani aja sampai ora. Wede. Aja wi harga diri ora telek leret. Aja ret, aja. Lah wong mikir ati wis tau ngomong nek dhek nolak mergo harga diriku malu to aku lanang wong mikir ati wis harga diri. Ternyata harga dirine wis dilanggar. Tetep kalah ambek duit. Ternyata harga dirine korek sik tuku. Cuwangku nang dibulang. Harga dirinya ternyata kalah. Lho, Mas Anggi wis dirasani karo korek jerih kelakuane Anggi. Mau telepon-telepone ojo konten purung. Masa teko anakku sik rong. Jadi kan dia menjual harga diri ya. Eh, Red, gua efeknya nganu lho, Red. Jengkirut, Red. Jengkirut. Corong nganu no, kulit kulit-kulit ini malah jengkirut. Patakmu. Ada nih kok. Teko Depi, Dep. Efeknya lah jengkirut ya, Dep. Kok rambut lu mengkeret. Nih, kulit-kulit lu maksudnya. Kulit-kulit yang patak. Nih, jadi kayak pas kulit pas. Soalnya nek nganu ini gak ada yang rapet kok. Rasanya nek aku gitu. Iya. Iya tadi. Gue rapet terus menuntaskan ngono ya. Menstruasi. Lah iki sing dituntas nopo yo? Iki kok yo cacing-cacing to, ngutenge kan penuh dengan bakteri cacing-cacing yo. Nek ana bisnya pindah drone. Gila kan plola plolo lo desa teng kancane anggar desa teng kancane duran plola plolo. Panas goblok panas. Alah, alasane cangkeme telucure lo. Oh, telucure. Telucure. Saya berpikir dua kali yo, besar yo. Pikir kopi sapa to yo? Kopiku sing iki. Apa to sing tak ret? Apa to ret? Wah, Gus Tommy baru pulang ngarit ternyata. Wis ngonten, Blok. Wis. Wis, sik tok ae wis. Wis. Ngonten apa? Ngonten apa? Wadus. Wadok guling. Wadok guling. Karo Pak Perno. Karo Pak Pit. Ya Pak Perno. Lah kan minangka opae ngangkuti gabah ya, Blok. Seneng ne. Blok. Sing apa jenenge? Sing konten iki sing bayari Pak Per iki lho. Lah iya. Oh, ala sambatan. Ora sambatan yo dibayar. Kerja-kerja wong iki tombloke kayak kerja ngusungi. Miras. Bonus mangan, bonus duwe, oleh konten. Ngono lho, Ret. Kuwi dadine oleh telu gawe, Ret. Mau iki tombloke iki. Saiki wis mulih ngarit, engko wis oleh asil ne. Wis kepapat iki wis ana. Iki lho kukur-kukur mbusik sik. Kele Gustawi. Aduh. Nah, ya tiba anake padha mulih. Iki lho, angger nek. Meneng. Kirantine lho. Ndang ayo kok. Duduk blok. Masak wae ndredeg. Jujur dah ngomong terus ning atimu lungkapno jujur ora gak apa-apa. Ndredeg harga di blok iki. Kok hujatan setahun ora ilang. Ora ngene lho. Ngene mumpung dhuwit go ditampa. Dhuwit wis ditransfer kok nek bengi wis kan kurang ditampa. Yo tapi wis oneh ngono kan maksudnya dek masih berpikir ulang. Ning lho. Wis mulai bisik-bisik iki. Iya to. Jare warung ayu jelas iki. Windenge anane ning ndi? Tah loro tadi. Oh, ndang aku. Iya, sing ndi to? Ndang ngene lho. Jelasne dinone ndek kapan? Ya apa ya kala ali aku. Tak juga tak kirim sik ya, Bos. Pas ke lo, enek jagongan gone margo lah salah yo. Weh, ning ndi weh? Ning warung kirim. Cae, apa warung gagal tutup karo Paden, Mbak? Tak parani. Tamblak mau misuh-misuh ya, Beh. Entek anu misuh ditok nang Beh. Iya, waduh sang apa sak ibek dhuwit tok ya. Oh iya, lha iki wong e arep udan arep. Sak dhuwit tok Beh, warunge tutup di pasar iki. Apa bare jurusane ke dhuwit 5000 tok. Enggak apa, dhuwit 5000 lho wani ngejak ning warung ayu. Oh, alah ya. Dhuwit 5000 tok iso sepi kadu kayak pare kayak. Tapi kok tak menutup. Tolong ditutup dong Aluna TV. Tutup dulu. Oke, guys, terima kasih sudah menonton vlog channel dari Doyo channel. Ya, benar. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe channelnya Doyo. Doyo, Noviga Doyo. Oh iya benar. Ya wes, anu tak semboyannya aja lali, itu cepet semboyanmu loh. Semboyan kita sekali itu langsung mau. Terima kasih Aluna TV.